kalima bujo pengisune pun kakang tampanun di Wibisono. Kula pundi kula keterangan wonten ing Dodo. Tunang menawa wonten ing sanggup bae kula kok prabu mugi dadosaken radadi kajiwanan. Oh, iya iya. Lho, kang prasojo iki adikku Wibisono. Nek tak pikir beda sedulurku pirang-pirang. Sedulurku pirang-pirang padha aduh-aduh ning bareng kowe kok beda. Pun kakang kowe dadi ratu rawon raja wujude gagah ning mongosium kadangmu wadon sapa menapa kowe ya kaya ora seksa kaya ora seksi ning kowe kok beda kowe kok bagus dhewe aja-aja biyen bapak kowe royal karo wong liya kok piye njur metone karo kowe pokoke rapi mboten kados katen pokoke rapi mboten kados katen sedeng sederek niku benten-benten watakipun sedenten watakipun mengono inggih mbok arep kakang dosa muka piye nah iki adikku adikku tunggale padha cilik-cilik kok gagah gedhe dhuwur bau dendho mawa siyo kaya buta sagunung anakan mbok arep kakang dosa muka iya sing gedhe pangapura kakang dosa muka nggonku reso basa reso ndredeg ora iso nyembah basaku wae kapura kakang dosa muka yo yo ndak apa di ora dadi apa iki lungguh kang prasaja yo kakang dosa muka tak esmo yo paman paman prasto wis rada kuwi maju kene man oh dalah ilaeng kula teng mriki kula teng mungkin mawon kula teng mriki mawon yo kula ngaturaken sembah pangresti kula konjung ngandhaping pepodo nggih anggen anak prabu dasamuka kula no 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 yo yo tak tampa paman prasuni buta kawak buta tuwa ning kowe tak gadang tak golo-golo awit kinarya sapa gurune negara nalika drujuk kawak dianggap saka guru yang Allah ora jauh wis bulan ini namun dek mawon yo sang suwin iki aku gune dadi ratu iya ngelingsir ke Prabon merasa bukan jengromo begawan Wisrawa nalika sekolah negara nalangku dirojo sing dadi ratu kuwi kanjeng Eyang Sumalirojo njur kanjeng Eyang Sumalirojo pejah banjur negara Ngalengka Diraja dicekel karo Kanjeng Rama Begawan Wisrawa. Sabubare Kanjeng Rama Begawan Wisrawa sedo bung negara Ngalengka Diraja dinekti aku njur aku dijuluk ana ing lenggah keprabana negara Ngalengka Diraja dijuluk Prabu Dasamuka. Nggonku nggone dadi ratu anyar. Ratu nom apa ana cacate? Paman Prastu, mboten cacate, mboten wonten. Kula remen jenengan dadi ratu. Dadi ratu nom njur bagus gagah. Mangkane jan wis ngendi-endi padha kenal kali sampean. Monggo lho, nggih. Nek wonten cacate sampean iku dadi ratu njur apa-apa ora tau dilarang kula remen kali jenengan. Lha piye? Wonten wong main nggih mboten dilarang royal digalakaken. Lah niku kula sing remen, kula sing dosa. Ngono kuwi nggih, dadi ratu makane sampean wis mundhak tambah jabatane 2 taun kula remen, kula remen, kula remen. Mboten namung niku sampean dadi ratu ning ora seneng kleran-kleran. Tegese dadi ratu nggih nyambi dagang apa barang. Dados pemborong sampai jadi dadah dimulai nih bunyi iye orang hitam itu gula remeneh kali jenengan gula remeneh kali jenengan menggolo makanya bujunya aku yes umay makgolok marwe dul kayak keraton mobilin telu cakep babat bujunya ya umpuh ojo seru seru boten biasanya benyebar ayo pulang gentengan menggulung nge pokoknya duitnya tak waras sampean dan sekarang pake dewek tiga dini harus lunas yo nge
cukup sawetara anggenipun bocek paman Prasumbu nggih kula nderek adiku di sarpa menapa nggih lan kowe adiku Bisana apa dene mbok karo iya kagang dosa muka wi wonten dawuh kula kok Kang Mas Prabu dosa muka ngene tak kandhani dina gantine wektu wektu gantine mangsa lan gantine taun mangsa gantine taun nggonku gone dadi ratu nyekel pemerintah ana negara Ngangko diraja kuwi ana mempenggalin si abon di mikir ke kahanan negara Ngangko diraja majin kunci keparang kulo badi naku dateng ke jaringan yo bibi sono malah malah menopo kulo badi naku angin, gua pilih angin ini pun kalau makan kan dengan motor tinggal gosok, rumpakan yang kembung tidak pernah mana dengan gua rumpakan yang kembung. Iya, orang dari opo. Yun Sangu, penjaringan dato seratu motor di kali kangkot di rojo lintir ke prabon kancingnya yang so mali rojo. Nawi kos mateng, yun pangapunten, negari kangkot di rojo dipun pimpin dateng kanjeng yang sumaro rojo negari ini pun bermu ayam toto titilan bentel nah ini kok sok langsung pun sarang pun jenian nyepong tangwal semua ke negari ngangkot di rojo nah ini lupa ngapunten iya negari ngangkot di rojo kok malik gerimbian malik gerimbian lirik lirik pun ngeten nalik kok sumaten kanjeng yang begawan sumaro rojo menikmu tansah mengenakan kau taman nah mengantuk kebun bener nah ini kok sok langsung pun penjara kok gagal ramu adikan adikku ngadik bunuh semua wani aku bebasan semua adil menangkerai pun menawi nyurupanya punten kok Prabu kulung ngimutan kendakung penjaringan ngimutan kendakung penjaringan nur saya tibarin pun ngemut gula prosor gigun SOP anggil pun lepeh milo lo semua nanti sangat kok Prabu tinggal kali kandar menengkok supados leher ke Prabu nyalin Busono gantos nonton negari amri toto lang tentrem yo mangan puten kok Prabu poro kamu negari ngangko dirojo titi arkan dan meriko tangsa kecil ngangan tangsa kecil ngangan lirik kamu lo alit meriko tangsa mendelik yo mangan puten pokal layo koto jodan ke penjeringan rungsiamu poro pangkong pangkong batik projo anginipun noto projo wonten negari ngangkot drojo kula derek penjeringan mila kula suwun kanthi sanget eman dhateng kula awit ratu menika ra jagat tu menika tuntunan tuntunan tiyang sak projo mila kula suwun kok Prabu menika dados ratu menika ingkang tumindakipun ampun banjinde banjinadan nanging ngerko sampun tresnanipun ingkang abah menika nggih kekurangipun penjeringan ingkang putih menika nggih kekurangipun penjeringan ingkang lorek ingkang ijo sing ireng menika nggih kekurangipun penjeringan kenging menapa sampean dados aku kok mencrami-cri adiga ngadiku ngadiku sing sugih kekurangipun penjeringan sing marat dudu ora dianggep sing santri sing kiai ora dianggep sing tukang main tukang adu jago tukang dem-deman tukang royal menika dipunanggep yo pangapunten kok Prabu panjenengan dados ratu kok tumindakipun maksiat tumindakipun maksiat judi niku mboten sae kok Prabu mila kula suwun kanthi sanget kok Prabu negari Ngangko diraja menika dipun tata ingkang bener ingkang bener ingkang leres kok Prabu piye negara Ngangko diraja kurang apik untuk karo mangsa dadi adi sing apik sing becikmu manut karo tetanggal meling tak pakani wudo tak sandangi bodho tak pitrake lha kurang karo aku sing dadi ratu aku apa kowe punten kok Prabu iki dados ratu karo panjenengan kula ra ngentaken pendem cukup men jangkem dermili koyo bebek sewu mulang koyo kiai mulang koyo guru khotbah koyo kiai romansa pinter aku apa pinter kowe menung sarpo kena kopi kula boten saged matur kok Prabu kula boten saged matur
karakter bagus, bagus. Bungarno, kakang dosomu kopi. Nek tumpram kowe kopi, Bungarno. Aduh, kakang dosomu kunjung pangapunten kakang. Sing tak jaluk kakang dosomu kumune gatiratu ojo nganti nglalekake marang tradisi upacara adat lan budaya. Sing tak jaluk saben taun nganake mementri bumi kowe sing apik njur gelar wayang. Kuwi sing apik kakang kakang dosomu dalangi langganan wae. Ngono kuwi iya iya. Prasto nggih kula cocok kula cocok. Jumbane aja nganti ganti dalang gak ganti dalang tak pratok bendro. Mani karo aku alah wong brayan be. Umure yo padha arep ngapa kowe bedes-bedes. Yo gene dadi ratu arep temen terus apa? Jadi ratu ada gembelengan sampai orang lah. Manuk kali kulo, manuk kali kulo. Yo, enggak. Paman Prasto, kulo wonten dawu. Kahana iki sing tak penggantung ini. Kanjeng Rama begawan Wisrawa Swargi. Iya. Kanjeng Rama begawan Wisrawa Swargi iki rak duwe tinggalan pusaka. Gadah tinggalan pusaka. Iya. Lajeng pusaka wujudipun napa? Nggih ana Prabu Dasamuka. Kanjeng Rama begawan Wisrawa duwe tinggalan pusaka loro cacahe. Siji Gandhik Celontani lan Rata Gudaka. Yen negara ngangka diraja kepengin makmur jibar-jibur gemah ripah lo jinami tata kena kerta lan raharja ning sarate negara ngangka diraja ketunggon pusaka loro cacahe siji Gandhik Celontani lan Rata Gudaka kuwi tinggalane Kanjeng Rama begawan Wisrawa. Njur pusaka tinggalane Kanjeng Rama begawan Wisrawa kuwi ana ngendi Paman Prasto? Awit kowe wong tuwa, kowe patih tuwa sing tak gadhah-gadhah pengalamanmu pirang-pirang Paman Prasto. Nyuwun pangapunten yen kok pangapunten iki ajeng disuruhi napa mboten. Ora susah wis iki. Nggih. Nyuwun pangapunten jenengan iki dibukan mawon napa. Yo, yo nggih, kula cocok, kula cocok. Dile cocok nuwun sewu nuwun sewu pusaka tinggalane Kanjeng Rama panjenengan begawan Wisrawa niku mapanipun wonten negari Rukapala. Mapane ana negara Rukapala nggih sing gadhah pusaka Gandhik Celontani lan Rata Gudaka menika kengraka dana raja Kang Mas dana raja. Dadi mampane ana negara Rukapala, mampanipun wonten negari Rukapala. Mila kula suwun kanthi sanget menawi panjenengan badhe mboyong pusaka Gandhik Celontani lan Rata Gudaka, monggo kula dherengaken tindak dhateng negari Rukapala nyuwun marang asalipun raka panjenengan sinuwun Prabu Dararaja. Yo yo matur bumi panuwun wiwit sapa nggih. Nek tumrap kowe ke piye? Nggih, kula namung nderek kanthi panjenengan. Nyuwun pangapunten. Menawi wujudipun pusaka Gandhik Celontani lan Rata Gudaka menika kapan wonten negari Rukapala? Badhe dipun boyong wonten negari Kalpadraja. Nyuwun pangapunten, menika